Nun ngaturaken pambagya wilujeng para pamirsa sedaya. Sugeng pepanggihan malih kelayan kula pun Wiyono Atmaja Tresna. Ingkang kados-adosaken sowan wonten ngarsa panjenengan sami saperlu ngaturaken giyaran pendapi kapustakan Jawi. Wonten ing kalodal menika ingkang badhe kula aturaken wonten ngarsa jengandika sami nggih. Badhe kula aturaken cariyos pedalangan ingkang asesirah Gojali Suta. Para miyarsa, Gojali Suta. Dene cariyos menika sinerat dinipun Bapak Bondan Hargono Eswi. Pinajak wonten ing kalawarti Minggon Abasa Jawi. Ing usana kita pendet sari surau sing cariyos dados tepo palupi tumrap kesaenan lampah budi pakerti. Ing usana sumangga sugeng midhangetaken. Sumeblak kasroting yang rawi katon sumunu cahyane Nalindra Traju Trisna Sang Prabu Bama Narakasura ugi jejuluk Prabu Sitijo ya Prabu Sutejo. Dasar Nalindra rasa ing pamuja mahambek Darma Ita Samoita. Sarayita miwah angregem gegebengan Panca Parasdya. Panca wilangan gangsal Parasdya dados pandam pandhaming budaya. Pramila Sang Kartong hanggung sinuba sinukarta tansah dados pandam pandhaming panuntun tinunat sangya para kawula dasih. Wonten Prabu Bama Narakasura. Prabu Bama Narakasura katingal lenggah siniwaka. Lenggah siniwaka nampi piswane Rekyana Patih Pancatnyana. Sumambung pungkur tinun pasebanira. Abdi kinasih tumenggung Satrutapa miwah tumenggung Satrutama.
Rupi wuning warangkaning nata ngabiyantara sigra sang katon gupuh-gupuh nimbali sang patih yaksa. Paman patih Pancatnyana lan sira Satrutama lan kowe Satrutaba. Marmani sira ing sunawe kang wigati bakal ingsun tapari wigatining pahaman dina iki sumrupa paman anggoning ingsun Anggarwa putri saka Gyantipura Yai Haknyanawati ing wektu iki durung watut jalaran ingsun durung bisa mujuti pamutayai Haknyanawati. Sunambali paman anggoning ingsun Anggarwa putri saka Gyantipura Yai Haknyanawati hingga wektu iki durung atut jalaran ingsun durung bisa mujuti pamutayai Ratu Haknyanawati. Mangkono Patih Pancatnyana Sumawatu. Gusti sesembahan kula lajeng menapa pamutaipun Gusti kula pun Haknyanawati menika Sang Prabu. Pancene saru tinulu ingsun medhalake nanging gandeng iki pamutahe garwaku Yai Haknyanawati paribaksa ingsun blakake ana ngarepmu katembene Yai Haknyanawati motah kepengin digawake dalan saka alun-alun Traju Trisna meka alun-alun negara Gyantipura. Dalan mau kudu jejeg tanpa menggok paman. Paman Pancatnyana mestine ngerti menawa Traju Trisna meka Gyantipura iku ngliwati astana Gadamadana. Ya candine pepundenku Dewi apa kelakon ingsun wani rajang candine Yang Basudewa lan Yang Kotrah bangsa Resni mula kang saka iku dina iki ingsun titip negara Traju Trisna ingsun bakal nyuwun pituduh Kanjeng Ibu Pertiwi. Borong paman anggonira Maranata kawula malah dina iki uga ingsun titip kawilujengane Yai Haknyanawati lan putra ingsun Raden Kiswaka. Mangkono Patih Pancatnyana amung sendika dawuh nulya nguntapake jengkare Prabu Bama Narakasura dumugi tepis iringing wewengkon Tunggarana. Dupi Sang Nata Suteja wis budhal dhateng kawyangane Ka Pratala. Aragyana Patih Pancatnyana sigra dawuh marang para Detya Traju Trisna. Kinensyaga andamel marga wiwit saking alun-alun Traju Trisna dumugi alun-alun Praja Gyantipura.
Prambaca cariyos ingkang katemben mirunggan. Ingkang katemben mirunggan wonten madyaning Wanawasa. Anenggih Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Ingkang kadherekaken putra purunan satriya Tambak Masdyan Setyaka. Datan kantun Patih Praguta miwah kadang naksanak nuninggih satriya Swala Bumi Dyan Haryo Setyaki. Ingkang Biritara Sang Ngata Mandura muhung ngupadi mendane putra Ndrawati. Mendrane putra Ndrawati Dyan Kusuma Kilatmaka ya Raden Samba. Wektu dereng ngantos pinanggih srananing lampah nggih nyukupadi murcane satriya Paranggaruda. Dereng ngantos pinanggih srananing lampah nggih nyukupadi murcane satriya Paranggaruda. Katungku ampyak awur-awur para raksasa saking Traju Trisna ingkang andamel margi aneng tepining astana Gadamadana. Prabu Baladewa runtik penggali labet nguwatosaken dhateng wetahing Candhi Trah Bangsa Wresna. Para yaksa Traju Trisna nulya den prawasa usana samya lumaris pados marga nyangkal kutub. Mamangun martomar Cinarita ingkang katemben pepasihan wonten ing Kedhaton Traju Trisna. Gentos ingkang cinarosaken inggih ingkang katemben pepasihan wonten ing Kedhaton Traju Trisna. Garwanata Traju Trisna sesilih Dewi Haknyanawati. Katingalan ujiwat pinastika
ketingal angujiwat pinastika. Ketingal ngujiwat pinastika semira labet karenan genyo andon asmara. Pepasihan kaliyan ingkang ngrai Paranggaruda Dyan Wisnu Brata. Yayak Nyunwati senajan gelare sira iku garwane Koko Prabu Bomo, senajan gelare sira iku garwane Koko Prabu Bomo, lan aku kudu ngaturi Kakang Mbok, nanging kanthi sesambungan katresnanku marang sliramu. Mula pantes kalamun aku ngaturi sliramu kanthi tembung Yai Hak Nyunwati ngono wae. Gegandaning atiku kalamun Yai Hak Nyunwati bisa pisah karo kadangku sepuh Yai Hak Nyunwati tumuli bakal ndak kanthi menyang kesatran Paranggaruda. Iya, pangajabku kalamun Yai Hak Nyunwati kelakon dadi garwaku tenan, besok tetep dadi garwa Prameswari awit kekudangane Kanjeng Rama Dewaji. Sombo bakal winisuda gumanti ratu nglenggahi dampar Ndorowati, Yai.
Piye, Yai? Yayak Nyenwati. Rak ya ngono to, Yai. Kula namung nderek paduka Kakang Mas. Senadyan kathah pepalang priya kegantilaning manah inggih namung paduka. Bebasan pecah kula lampahi sauger tansah sesandingan kelayan paduka Kakang Mas Wisnu Brata. Sumpah kula mboten badhe pisah wiwit dinten menika ngantos prapteng delahan Kakang Mas. Wau tumidanget klesik bawane tiyang andana Asmara. Kagyatyan Kiswaka Kiswara ingkang pinasran ngreksa kayuanan ingkang ibu. Ya senadyan namung putra angkat Parandene. Amrat nyangkul tanggel jawab. Mila Sang Kiswaka tumuli alok wonten maling. Geger praja Traju Trisna inggih labet alok ing Dyan Kiswaka. Raden Samba miwah Dewi Nyenwati ing sampun sumpah sebaya pati. Ya sebaya mukti nulya saking kedaton sigra majar. Wonten Raden Kiswaka tumuli mbujung ingkang ibu dalah Dyan Samba. Parandene dereng ngantos kecepeng katingal kumleyang saking antariksa. Anenggih satru pringgondani Raden Harya Garukocing kekancangan tumiyuh nyandak mestakane Dyan Kiswaka. Arek mocinandak wani junggo nulya kauntir padha sakala pejah kapisanan. Sang Kiswaka mestaka pisah kalian gembungipun. Pejahe Raden Kiswaka akarya sukane Dyan Wisnu Brata. Adikku Dyai Gatotkaca. Ya banget panarimanipun Kakang. Dene si Adi wis nyelametake marang lakuku di. Nono inggih Kakang Mas. Sumangga kula dherekaken kundur dhateng negari Ndorowati. Amargi Kakang Mas Samba dados pangranguning para pepundhen. Raden Samba nulya gandeng astane Dewi Nyenwati. Kakanthi sowan mring Praja Ndorowati.
Mangsuli cariyos rumuhun anenggih pidale Prabu Bama Narakasura ingkang marak dhateng kawyanganika Pratala Purwamadya wusananing sedya wis katur marang ingkang Ibu Bathari Pertiwi. Bathari Pertiwi sigra paring dawuh kalamun Dewi Agnyawati pancen dudu jodhone Nalendra Traju Trisna. Prabu Bama kadhawuhan narimeng kodrat. Prabu Bama kadhawuhan narimeng kodrat syukur bagi sampun ngantos sulaya kaliyan kadang miwah kulawarga. Ingkang kadhawuhan Tanukerta sigra nyuwun pamit wangsul mring prajane. Mutu Prabu Bama sigra nitih titihan Garuda klangenan aran Garuda Wilmuna. Ponang Garuda ngablak nganglang bawana tinitihan Prabu Steja. Sanalika mibraning luhuring astana Gadamadana. Prabu Steja mulat mangandhap wonten wadya yaksa mundi gendera yaksa kapit pedhang liningan. Prabu Bama dhateng kasamaran kalamun prajurit yaksa iku wadya Traju Trisna. Sigra Sang Nata Sitija tumiyup ngurpeki para wadya kinen murungaken anggone padha gawe dalan. Ugu karsaning priyangga ora nganggo parang lamunang lumo ing aran Balilu uger guru halaman nanging janma ingkang pas mateng semu sinamring sabutana sasadon aku mangkono aturi Patih Pancatnyana. Oh, Hinun. Menika sampun kula jarak. Amargi garwa batu kewekdal menika dipun cidra ing Rai Samba. Sampun kaboyong dhateng Praja Ndarawati Hinun. Inggih menawi Gusti Agnyawati mboten dipun wangsulaken dhateng Traju Trisna. Astana Gadamadana badhe kula risak sinuwun. Buta goblok. Kowe buta pengongong tulakna kanggo patuladan. Sumba iku kadhang kula Astana Gadamadana iki candhine pepundhenku. Yen pancen Nyai Agnyawati tresna kelawan Nyai Sumba, dina iku go malah bakal sun dhawuhake pisan. Nyai Agnyawati tak anggap putra angkatku, bakal tak wisuda dadi temanten. Idep-idep aku besanan kelawan Kanjeng Rama Kresna. Mula dina iki Nyai Sumba lan Nyai Agnyawati boyongan menyang Traju Trisna. Bakal sun dhawuhake ana pendhapa Traju Trisna Paman Pancatnyana. Mangkono jumangkah Sang Patih Pancatnyana bidhal sowan mring Praja Ndrawati.
Winalik cariyos ingkang katempen mirunggan wonten negari Ndorowati. Prabu Sri Bathara Kresna nampi swanira kadang unggul pamenang. Nampi swanira kadang unggul pawenang Dyan Bima Wiwah. Arahi kepernahipi anenggih Dyan Arjuna. Ingkang rinembag jroning pasewakan muhung murcane putra Paranggaruda Dyan Samba. Dereng purna pangandikane Tiyang Agung Ndorowati. Katungka swane Raden Garukaca ndherekaken swani Raden Samba miwah Dewi Haknyanawati. Mangkono mate ingkang putra Nyidra Haknyanawati. Prabu Kresna duka iyayasinipi. Angin-angin dateng Dyan Samba. Mangkono wijining sabda. Kulup Samba, Samba. Sira kuat majaning Nalendra Binathara. Nanging kumawani tumindak slingkuh tumindakmu, wani bergonjak. Wani bergonjak wanita garwane kadang sepuhmu Dewi. Iku dudu patraputama, nanging patrape wong buteng ora weruh tata krama lan kasusilan. Nalendra Ndorowati sulap nyawang dapurmu katimbang anak bebarang wirang wong tuwa. Luwih prayoga kudu sampurna mara iki tanpa ana senjata cakra. Mangkono Nalendra Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna kaya musti pusaka pingitan sanjata cakrarsa katamake mring anggane Raden Samba. Wauta dereng ngantos dawah punang sanjata cakra katungka swane Patih Pancatnyana. Sinuwun. Paduka sampun ngantos nuruti ubaring tetuka. Lapet Gusti kula Raden Samba menika mboten lepat. Gusti Haknyanawati menika mboten dipun cidra namung kepara dipun paringaken saking Gusti kula Trajudresna. Sawanipun Gusti Samba dalah Gusti Haknyanawati menika kautus sinuwun Bama. Inggih supados nyuwun sawaping pangestu paduka amargi saking kersanipun sinuwun Bama. Inggih Gusti kula Haknyanawati badhe dipun pisah lajeng badhe kadhawuhaken kaliyan Gusti Raden Samba. Pramila Gusti dinten menika ugi kula kadhawan sinuwun Bama. Supados amboyong Gusti Raden Samba miwah Gusti Haknyanawati pengajap enggal badhe kadhawuhaken. Prabu Kresna lirih dukanira nulya nglilani Dyan Samba miwah Dewi Haknyanawati kaboyong mring praja Trajutresna.
Pajarito Patih Pancat Nyono. Patih Pancat Nyono wis kelampan bidal mboyong calon tematen. Wis kelampan bidal mboyong calon temanten. Bidale Patih Pancat Nyono akarya goreh penggali Dyan Arjuna. Sang Janaka rumaos dirgama sangga runggi. Nginten menawi ature Patih Pancat Nyono amung apus krama. Raden Janaka sigra mesat nungka lampahe Patih Pancat Nyono. Dupi sampun saged sinandhang. Talinganira Sang Pancat Nyono nulya den perung miwah tinancepan serat penantang. Raden Samba miwah Dewi Agnyanawati karebut wangsul dhateng Praja Ndarawati. Wonten Prabu Bama Narakasura ingkang nguninga Patih Pancat Nyono sambat sarwi ngaturake nawala panantang. Sru dukanira sigra bidal nganti hanganti wadya traju tresna. Cetha satriya kang demen sujanan marang aku Ratu Traju Tresna. Karepku mawih becik, karepku mamrih becik. Ewadine dikira nyebar piala. Ing kene bakal piwalesku. Negara Ndarawati bakal gawe sungsang bawana balik. Mata Prabu Bama Narakasura wis prapteng Praja Ndarawati. Ing mriku pinanggih kalian kengrayi Dyan Samba ing katemben pepasihan kalian Dewi Agnyanawati. Mangkono wuse Prabu Bama. Bladalah Agnyanawati lan sira Yai Samba. Ingsun wis mangeti marang greget sedyaning atimu seklara. Ledhok ilining tirta. Pancen aku kang kleru amarga garwa wanita kang ora ana tresnani. Gandeng sira wis prastya lan Yai Samba iku kadangku dhewe. Prayoga sira sakarone ndak dhaupake pisan Yai. Mangkono Raden Samba miwah Dewi Agnyanawati nyungkumi pepadaning ngraka Prabu Bama. Mulat kang mangkono iku Patih Pancat Nyono sigra jumangkah nyaketi Sang Prabu Stejo. Sinuwun Prabu Bama. Ing tata gelar paduka welas dhateng kadang. Namung estunipun paduka badhe ngegasah manah piyambak. Paduka menika Narendra ngendi ana wong lanang dijawat bojone kok ayem wae. Cetha yen wong pinjungan. Prayogane piye, Patih? Alitipun jawat garwane gedhe dipun beda putrane. Tiyang
ngedah mrinani garwa putra menika sedumuk bathuk senari bumi hinun. Muntap Sang Prabu Bama Narakasura. Weh, radalah. Cetha iki panuksmaning iblis lanat. Ora idep sedulur apa waris ing Sunalendra kang darbi panguwasa. Tono siasat sombo. Sombo kuwi njawat karo aku. Ing kene tak untapake nyawamu temeka alam yumani sombo. Raden Sombo miwah Dewi Agnyanawati. Den pala gantang ngantos kuthah ludira anggane. Senajan srunggen nyumrawasa parandene Raden Sombo miwah Dewi Agnyanawati tan sambat. Mangkono ature patih Pancatnyana. Duh, hinuwun. Raden Sombo paduka prawa malah mesem menika. Kaliyan yang lirik dateng Gusti kula Agnyanawati. Menawi taksih kathah mripat piyambakipun tansah lirik-lirikan kemawon Gusti. Mangkono duka malah atur-atur Sang Bama Narakasura. Weh, wadalah. Ngegasah hati nglirik karo aku. Iki sing kok jaluk Sombo. Netrane Raden Sombo. Mangkono netrane Raden Sombo cungkil kali-kalipun ngantos mboten saged mirsani gumelaring jagat raya. Mangkono wusi malih patih Pancatnyana. Aduh sinuwun. Menika sampun boten gadah mripat. Namung astanipun Raden Sombo nganti astanipun garwa paduka sinuwun. Kridane Prabu Bama Narakasura nggih mejahi Raden Sombo miwah Dewi Agnyanawati. Para wadya traju tresna samya sara hamuk ngrisak wewangunan praja Ndawarawati. Prabu Kresna tumuli musti Sanjata Caka ing pangajap arsa kangge ngagari adya traju tresna supados sami purun wangsul. Uta kacarita Prabu Bama ingkang sampun kapanjenengan kumarane Prabu Dasamuka. Sigrohane teh Garuda Wilmuna nulya nlat
ladung marang Nalendra Ndrawati. Wanter ngenyon ladung satemah nubruk Sanjata Cakra. Satemah nubruk Sanjata Cakra ingkang kasta dening Prabu Kresna. Pejah Garuda Wilmuna. Prabu Bama Narakasura ugi pejah. Kuwanda sigar mestaka pisah kaliyan Gembung Iruk. Pinang Kuwanda nulya den panggung wusana aji Pancasana murca saking anggane Prabu Bama Narakasura. Mangkono paprangan ingkang gegiri menika hingga kathah sami hanyebat Gojali Suta ing tegesipun perangipun antawisipun bapa lan putra. Tresna giyaran pendapi kapustakan Jawi. Kula cekapaken dumugi semanten. Menggah ana ing cariyos ingkang asesirah Gojali Suta. Ing usana kepareng kula pun Wiyana Atmaja Tresna lumengser saking ngarsa jengandika sami. Lan boten kesupen kula ngaturaken pepuji hayu-hayu arahayu ingkang samya pinanggih. Nuwun.